Janda. Enggak <gak> apa-apa janda. Yang penting banyak duitnya. Ya enggak? Mas, jadi aku sih atau mau sayang? Aku lo ngenteni ini mau. Hmm. Nek gak sih doi ngomong, tak tinggal ngopi sih. Ini kaya hati loh mas, duduk parkiran. wong kok senengane aneh janji orang ngei kepastian. Hmm. sama Woi, Gek entang rabi, mikir ora rabi. Masakno manukmu, kok kurungi ae. Terus yo nesakno wong tuamu, nek nyunatne kuwi lho, mentekno sapi siji ditanggap ditangkepne tayub. Weh. Ngantek yahene urung rabi-rabi. Gek rabi. Ya lo, akeh rondo. Gek entang masuk kancane sedo rabi ping loro ping telu awakmu ae urung rabi-rabi. Beh, beh. Rabi-rabi. Wis anuman kok. Pacaran karo bojone wong dongane. Ya Allah. Persatukan kami ya Allah, kalau jodoh enggak akan kemana. mana. Woi. We wi bojone wong. Lekmu turu miring, tangi yo. Modelmu. Hmm. Tapi nek bojo towek setuju ya ora deng. apa Ding. Lah bojone wong wi kok. Intine jiji bojoku kudu ngerti. Nek ora ngerti ya ajur, wis ngono wae. Ayo. Ayo. Wis tak kondoni ping bola bali. Awakmu ki aja ngece karo rondo, aja ngenyek karo rondo. Lah dalalah kok ta saiki ah, awakmu kepindel-pindel karo randa to? mulane. Nek urung jajal ki ora sah ngenyek. Allah rondo. Allah rondo. Hmm, giliran kenal saiki. Pokoknya aku moh nek orang karo rondo. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu ya, karo gadis. Wong rondo kayak vitamin nih kok. Ora percaya? Jajalo. Iya ora? Hmm. Pagi lor, mau nanya nih lor. Mitos atau fakta ya? Ini mau nanya bener-bener katanya, katanya kalau perempuan minum kopi yang suka minum kopi minimal satu gelas setiap harinya itu akan terlihat terlihat cantik dan terlihat muda dibanding dengan neneknya. Mitos atau fakta? Jawab dengan jujur. Dati rondo kok happy, Mbak? Ya happy lah, lah apa ora happy? Apa peh dadi rondo kuwi kudu nangis, kudu sedih ngono? Ya ora lah. Nah. Rondo iku perempuan yang kuat kok. Iso ngopeni anak, ngurusi anak. Biayai anak lah timbang dadi bojone wong ora diurusi, timbang dadi bojone wong gor timbang dadi bojone wong gor diselingkuh. yang genai dadi rondo urip dhewe, urip bahagia, uripe ku digawé seneng lah ibaraté sampean duwé anak, anake sampean gor disia-sia, kerjanane ditinggal ngluyur, dhuwit jatah blonjo enggak dikéi, anak nangis njaluk jajan no ora diopeni. apa arep mbok rumah tangga ngono kuwi bahagia no. Urip dadi rondo ki bukan suatu bahagia atau happy itu bukan. nah, iso yo urip bebarengan tapi kan nasib. Bahagia atau enggak tuh kan kita yang nyiptain sendiri. Woi, pecinta rondo. Piye kabare? Tambah ganteng to? Wes Pokoknya Pokoke nek awakmu pacaran karo rondo, dijamin Awakmu tambah ganteng keurus ya kui